Komplit wis wis ayem atimu le apa pon ayem niki aku mau wis nglumpuk kabeh sing disepoti nganti dawane rancam sing metu malah Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Lalalalalalala. Sugeng dalu Dek Linta Wis ra kanggo. wis bansine kalah Mbok glitterku tak sokke ning raiku ya ora cemlorot ijek kalah karo sing asli. asliku diandane ngoyo-yo tetep kalah karo Lintang Lah ya kene iki asli kok. oh ya menang sing asli Aku ora asli aku ya mlethek lho. apane sing mlethek tungkae apane sing mlethek iku Pak nah ya asli aku ki ya beda Lah masa ta? heeh nek mengkurep wis Arep rusak pasaranku. Jangan kemutan. Kang Rama riyen nggih babat alas kalih kula bareng muncul sing ayu Lintang kae kok aku arep diguang padake batang. lah kepiye sing asli wae ana masa arep sing KW Lah yo nganggo rambatan sik. Nek iki gen apa jenenge iki gen apa no? iki jenenge gen alpha Gen alpha. nek aku gen Z Iya. nek aku gen milenial Lagi. genggek Kowe gento. Paling kok genggek. aku tak genjik wae ora apa-apa wis Gen Z gen milenial. Gen Piye Z. Mas? Saking Pak anjir. kowe ngaturno selamat malam kanggo Nggih. warga samben sik no Iya, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya masyarakat warga Samben. Pangapunten saderengipun iki wau agak telat. Malah alasan. Napa-napa. Iya Mas Gading maaf ya. Oh, ndak apa-apa. Tadi kangen toh kok nyari-nyari aku Mbak Lintang kok iya. suwimen ngono ya. heeh le nunggu kowe lho jenggote lek men ngantek tukul meneh Aku yo ayu nek rame menye ngapun jenenge jangan kesian banget. Aku yo ayu nek Gini umume iki wong dandan wedok. suwi pengen biar perfect gitu loh. oh mergane Heeh. mergane kan nenek Mas Gading Iya no. oh Gene aku ora ayu-ayu banget yoga iki gene pengen ngrebutke aku ngayunke aku. nek pendem ning Iya. ngreboti pengen keprok kowe kuwi ngerebutke nek do mendem ning nek ora Mandang. lho nek sithik tur nyelekit lho lek nek mendem Kok lek mendem ribu. Lho sing nyiter ki Mbak pinten ngono ki kok pisan. Ngopo? Kok Mas aku sinden kok pinten. kula dongaaken warga samben mugi tansah pinaringan dirga yuswa Amin. rezeki lancar berkah barokah Amin. pinaringan selamat donya akhirat Amin. dayanipun amin Amin. Loh. Sing durung lunas utange gendang lunas lunas utange. utange Sing dereng pikantuk jodhonipun ugi-ugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Ana telu Mugi-mugi- dagangan. Telu Dagangan jan ketemu jodohne ana telu dagangan tinggal dipilih. Aku sudah kok. Sudah Allah tandi. nek iki ra jelas Heeh. pasangane karo Mas Gading lah kowe Aku golek channel karo Pak kasepuan. Bungkek kuwi mau lho Aku golek sing tuwa ae nek sing Tuwa, nom sing iki gur tuwa ngono. sing nom iki gur ingin tok ning ra ono eksekusine kok. Alah. kaya kowe kuwi ra digodhog ora rampok goreng atos Ya pokoknya doa-doa terbaik ya Mbak ya. sayangku Lintang Kairo Heeh. lho alah jan Jan, adewe iki Jan. kaya ngomong mbahne kakung ngono ya Mbak Kakung ya. Ra menghargai ku dandan ke bar maghrib lho kok Mbah Kakung lho. Pian, apa? Mripate we kocak ngundaran dir Alah kemayune ngono lho. Gulune ngolan-olan. Gulu sakmene. Bangkeane nawon kemis. Walah. Janggute bak lebah menggantung.
Alise bak semut beriring. Heeh. Dadi kene iki kebun binatang isis ya. Bodine apa bodine? Nawondas. Niki sekedar info niku gunungane pun saged dirayah lho niku jare. Oh nggih, dipun Nggih. anu geser mriki Bapak Nggih. gulunganipun dados saged diperebutkan. Nek kok gur siji Anu, lho. kersanipun Mengke direbutke. Heeh. Nek pun kalih muni lagu. Wah, ngoten. Oh, nek lagune pun muni mengke nembe saged dipun rebut nggih. Lagune Bapak apa, Ibu. manutna? Kok Ayo. gur siji Guyub biasane rukun loro. apa? Diparingi dalan nggih. Lagu sik ayo dianu lagu sik. Iba bunga henga tiku Tutup Bu. nyanding bisa. Alah, nyanding bisa. Kok nganggo ngono ki piye? Variasi bisa kalau kamu sudah stay, nek wis mampu wis kokoh. Ini nek vokalmu rung jernih, nafasmu ora landung, musikalitasmu masih rendah, rasa direko-reko. Wong kleru kok minteri wong ki lho. Lah nek nganggo alah ki ra yo engko terus guru wilangane dadi punjul. Nek wong ra mampu, ning apa iso nututi? Nek kowe nek patokane lho, Men. Kok kowe iki mbok wis to Kak. aku ya pengen gelet-gelet kok piye lenang do lenange. Ayo ya gelut ya Ayo. gelut. Heeh. Lah ya mumpung nang kene ben do ngerti nek banci gelut ki piye. Kowe ro tau diambung banci ye. Kok Nyanding bisa dadi tombo. puding kok podang kuning Dek Agnes mangga. Yuk. Pudingnya ager-ageri pri. Endah le mulek gender-gender le ngolu. Podang kuning. Iso awane ngomah wis ora krasa Kaluyuran Kaluyuran nang goleki sing tak sayang Mubang-mubang mitrakanku goleki ora krasa iso awan ati wengi eman yen ya ati awan
panas sudan aling-aling tapi Oke sayang. Nadian wadon sarata banyu bane Ayo langgame sayangku. Lintang Kairo Kediri. Dedek Mimin Klaten. Telek. Ayo. Aku ya pengen dipromosikan toh Lintang Kairo Kediri. Aku suka Klaten. lah aku kan jauh banget. Tapi bukan berarti yang deket tidak dikenalin. Aku pengen dipublikasikan. Saya aja gagas bandeng. Apa? Banci gendeng. Ayo, Lintang. Di zaman berjuang jarak kelingan anak lanang pinta openi aning saiki ana Ya, kakak Inces. Apa? Inces silahmu nyanyi no. Padha baune kok kongkon lho. Aku kok pas angel pas kan refrain. Jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji neng saiki apa lali Sirande nande. ya Bu Kiki Gunung Acadoni saka jarakku. Yen manyo tak silihi capek gunung. ayo Ndek Lintang Manduk. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja kini ora ilang gone padha
kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Nggih, sugeng dalu. Halo. Halo. Oh alah. Siapa kuwi? Sinten niku? Lah ya sapa meneh to iki lho. Oh alah cintaku, alah bojoku Oh, sing oh, anyar. Sapa Jas? Ah. Ora tak kenalke aku. Alah. Sapa Dedek? Ini Oh, Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, Pak Dalang mesum to. Mas Kesban. Oh lah Pak Dalang. Kan empatku ora tak permono. Wong edan. Wis tuwa. Pamundhutane tes enten Putra Nuswantara. Enten gelo. Terus mengke bareng-bareng sing lali janjine karo Mbah Saidi. Kang napa rumiyin, Mbak? Gelo ya ora apa-apa. Napa-napa? Gelo ya ora apa-apa. Oh, nggih. Bawa apa langsung Mas Gading? ndak langsung Oh, mawon. nggih. Oh, seru banget to iki. Men rotok. Semangat Mbak Riza. Nggih, kudu Kali semangat. Mbak Sarah. nggih. Dadi ibu ki kudu sing tangguh. Lah Tangguh. Wong wedok sing tangguh. tangguh militan dalam situasi apa wong wedok ini secara fisik kalah dari laki-laki tapi secara kemampuan terus dia itu menghadapi apapun luwih survive timbangane wong lanang. Oh, ngoten. Makanya jenengan pengen dadi wong wedok Iya ya? bakoh aku kok. Oh. Mau wedok sing di standar ya aku. Standar apa? Kuwi ora standar. Apa? Apa? Kuwi dongkrak. Wong wilek men ki nek ning omah ya sregep lho. Sregep ngapa, Sregep Mbak? Rondo ya mangkat. Rondo mangkat. mangkat. PKK ya mangkat. Tahlilan ya mangkat, mangkat. Ibu-ibu kuwi. Ibu-ibu, kono apa lho Mas PKK padake? Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. 10 program pokok PKK. 10 program pokok PKK ki apa? Lah mau Apa? tata laksana rumah tangga. Siji. Niku wae nggih, urutane niku wau. Oh alah. Didiklah putra berpribadi bangsa. Kita lek men dhisik, mbokne lek men mangkat PKK nyanyine kleru kok. apa to? Lah piye, Mbak? Didiklah putra berpribadi ganda. Berpribadi bangsa. Pribadi ganda. Lah kok dadine ngaten iki lho. Ya jadi wong tua mungkin mbok wis ompong tadi mungkin artikulasi ra jelas. Terus lahir ngene. Wong loro iki ketoke ora tau mangkat golek utangan tok. Katanya si PKK ini malah sapa ya? Kuwi lagi Mas PKK. Apa meneh? Mas Yoga ya duwe lho kono. Kepiye kuwi, Mbak? Ratanggapan ora madang, ratanggapan ora madang, neng omah Nyeking kang. Apa? Sindene do pegatan, sancine do kluyuran, sing rebab adang-adang. Sama nih. Terus. kok wong golek duit kok aneh-aneh ono. Ayo. Ngerti nek sesuk jatuh tempo barang ya. Ayo, Angsuran. gelo. Geleng nggih. Pamundutan saking Ibu Epian. Nih. Ayo ya, Mbak. Iya.
kali. Ayo. Barang Pak Sogro. Yen pancene ora tresno. Mbok ya kandha. Kandha sing saja. Aja kaya ngene lah yen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelon ati sawase Warga barang saiki kaya sinten dalati londo metes Ya apa to iki? ya Allah Nyambut gawe kok nyenengke kaya ngene ya, Nggih, Jas, nggih. ketemu kanca-kanca jan suka. Jenengan kok semangat banget Bahagia dong ketemu kanca-kanca warga laras kok ya wis mbateh wis keluarga. Lek men ki ora padha kaya biasane ngopo? ngapa Turane nggak ini. Lah, apa-apa? Malam Jumat to nggak ini. oh iya Wingi ro katok. kaya ngene lakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelon ati salawase Terima kasih.
saiki gek muni yo Pak. Sekar kadung ngas kandano maweh raras retnane iya putraku ngger wong bagus Abimanyu katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikekudang ing besuk ingkang bisa jumeneng nata ngesuwi para kawula umpama ora mengkono ya mung sira ingkang besuk bisa nurunake sejarahing ratu nanging tumrapung bapa iki malah abot krana apa krana sawijining ratu mono ora gampang merga ratu iku beda kelawan kawula yen kawula wenang ukur marang kodrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah nanging iku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sautuhe tumrap negara lan para kawulane dadi yen wis saguh aja golek sugih yen wis sagah aja golek turah yen wis gelem aja banjur golek pengalem kulub ngger Abimanyu. Duh Kanjeng Rama jimat pepundhen kula yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkrang ing samukawis lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudahaken gesang kula menika kangge nusa bangsa duwe negari Rama. Nggih, anakku Abimanyu klonten dawuh Kanjeng Rama. Pun Rama iki saktine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikekudang ing besok bisa neruske sejarahing ratu nanging kena apa malah kowe sing kendho Abimanyu. Inggih krana kula ngrumaosi samukawesipun kula inggih tasih kirang kejawi kula boten pantes putra-putra Pandhawa menika boten namung Abimanyu nanging tasih kathah kados Kangmas Pancawala, Kangmas Gatotkaca, Kangmas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama Abimanyu. Bombong-bombong wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kepinteran.
supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan Gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendho, aja mangru tinggal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lajering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumindhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas saka karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana umpama besok sira dadi ratu ya kudu ngasta daya panguwasa luhur, ngampil gaiping widi lan ingkang luwih wigati. Sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata nggayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu pratin nggayuh dhewe. Lamun sira ora bisa nggayuh wahyu, utamane wahyu ning ratu, aja nganti Abimanyu ngaku yen anak Arjuna. Wong bagus wa pijar muwun tanpa guna lamun mijin yang Dara lanang kula Gus Dara Abimanyu. Ampun sumangka raosipun mundhak tumpangsuh Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Yayi? Ampun ngaten Gus. Ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantunipun ladak lirih. Niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong keng Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Piyayine pancen ladak lirih.
Mulayan paring piwucalan paring duka, kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus, wong tuwa sing wis bisa jejer dadi guru nggih dadi paugerane urip, niku kangge njaga mulih yuananing tedhak turun. Tegese karaharjan ya keslametaning kanggo anak putune kudu taberi mulangake gegebengan. Niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku mboten badhe saged ningali warisan, ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga nek wonge wis mati niku pun mboten saged diguroni meneh. Umpama isa diguroni ya mung tinggalane ngelmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge di live streaming. Utawi enten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku. Siji setunggal. Amal utawa lelabuhan. Ingkang kaping pindho ngelmu ingkang piguna. Ingkang kaping 3 dongane anak lanang ingkang soleh. Nah, mula nggih. Mula kados ramamu Arjuna nggih Raden Arjuna menika nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku pun boten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruhe dienggo dhewe niku nggih boten becik. Lan wong tuwa niku nek ngandhane anak putu niku mboten wonten sing ajeng jlomprongake. Punten. Mumpung sampean isih jembar kalangin isih padang rembulane, mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampean iku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari. Napa malih jengandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarah ratu ing Nuswa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhakaken wahyuning ratu, manggayuh nggih Den Ndara kula, Ndara Abimanyu. Caritane satriya linuwih amarti mring kautaman tanpa kat mring pangestine. Kyai, kula wonten dawuh Ndara, biar padang trawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sasra. Dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kyai Semar. Kang mangkono tak suwun namung puja sesanti lan puja mantra pangestunipun para sepuh. Uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akalan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu. Nanging Kyai, pripun Ndara, pripun? Rehning aku mau dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya ngene. Lah banjur ajeng wujud napa? Napa dados Semar mawon? Mengke kula tak dados Ndara Abimanyu. Ora Kyai. Napa dados Dragon Ball mawon? Ora Kyai. Lam ajeng dados menapa? Samengku Abimanyu bakal mimba dadi pandhita. Dados pandhita? Iya Kyai. Merga ya kanthi sarana dadi pandhita dimen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyuning ratu Kyai.
nggih. Nggih pun niku nggih sae niku pun mang tindake. Kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumamenging tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu sapa sing darpe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu. Den ndara kula Ndara Abimanyu ya Kyai.
Gorokaning carita linarik runtuting basa. Dawa gunung emus rasa lenit yen linaras saya karaos. Mula cari ruang rasa wani kuing diri, rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma Bilokaca. Jarweh, usir aku caing carita lo becik wis gumelaran. Jroning pakeliran ya kang sejatine ambersani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba pudrating Angkawasa. Sari ratri angetri bawana pura ing teking Duksina gilir gumanti tanpa kembo. Teman dadya petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Tatukulan nangartu mangarga sini Rambu Jawapati ngrembyah. Dadya pepadang ing kutu-kutu alang atoga. Buron wonong yang Brontoyo. Dadya pebranaan ingkang tanpa wicalan. Jalma menungso tinitah priya wanita spono-pono anut golonganing bangsa dewi-dewi. Hanegari punita ingkang kayapati Dasa Purwa eka marang sawijati linuwih Dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senajan kathah titah ing ingkang sinangga ing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra Rajak Sami Anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumelaring negari Ndwarawati. Ya ing negari Ndwaraka, ya negari Benggala Manik. Pramila winastan negari Ndwarawati yaku palawaning jagat utawi wenganing rasa. Ndwaraka panggonaning bebuka apantes kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negara ingkang panjang punjung pasir wugir lemah ripah lojinawi kertotata turaharja tur dasar pura kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nungsa bangsa lan negari. Tu negari Ndwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mira tatan nama mukal lamun nganguwung tejane. Ngambar arum kuntaping negari. Lah, sinentawa ingkang jumeneng nata ambek mau denda Anyokrawati. Yakti ajejuluk Mo Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba. Ya Sang Kesawa, ya Asudewa. Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang bebudi pawalaksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci. Angayomi para kawula kang samya ngreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung, hangaosi dhateng asanes. Kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan saratri tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata. Lah sinentawa ingkang kepareng caket mangarsa lenggah mabuka mare kelu Susilarja wadana tumungkul yayah konceming Pratiwi. Tu menika Arnanira piswanipun putra dalem satria ing Parang Garuda. Kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkeraken piswanipun satria Garba Ruci. Nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya. Dene ingkang pinangka tindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa. Kasambet pisuhanipun para mantri bupati nayakaning praja. Amber ramblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Mangono rih wusing samekta. Sang nata arsa medhar sabda. Dadya mangkono pangodas maraning ingkang dereng kababaring lisan.